Ya. Ayo cak lali janjine dibawani wong loro, ya padha-padha gedene padha-padha biworo. Padha-padha sentosa. Ya. Eh, ayo ngletak dalange wae ya. Ma. Piye? Eh? Arep tak apake? Tak kletak. Ambokannya. Eh, Mbak, heh jare iki nek daging tuwa alot lho. Oh, kae alot banget tur pahit. Wis tak rasake apa piye? Ketoke lho. Ketoke nek didelok saka blegere iki pahit. Blegere cengelmu. Lah apa? Postur ngono. Postur apa? Ya. Sing bawa sapa? Ya wong loro supaya adilnya tak tambahin jas siji. Nyatu 50 ya. Lah kene okeh banget. Eh ditku e. Lah kok mung dikei 50. Iki dhe cekot tas e. Ambel tut. Ambel tut apa? Mbeli aku tute kowe. Iya lho ra. Dalange engkong kali to. 150 300. Ya tak tambah 50 dadi. Mbok iki kabeh dikeke ngopo lho? Eh, padha aku nyambut gawe rung rampung kok njaluk duwe. Ora jenengan kurang sugih apa piye? Oh, tambahi. Apa kuwi? Oh, ana sing nyuwun perahu layar, ya engko bar iki perahu layar. Nyok, iki 50 ki nggo tuku perahu entuk ora? Eh, meng entuk. Iki entuke paling meng disumetke tok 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 tok. Nganggo panci kae. Dadake siji karo lali janjine kuwi. Ya, dadi 400 saiki 200 wis nang kene. Yo bawani. Omong aku yang dhisik wae, aku lagi meng. Lagi meng. Ado. Gaya tenan, aku lagi meng. Dalange urik ya. 400 lho. Kuwi nang kono sing sak yuta jek ana kuwi. Sak yuta dengkulmu mlocot. Prau layar e ming 50 kok tembang apa sak yuta? Mulane diduduhke men ketok. Lho ora ono. Oh, ora urik to. Nang ngesak lho, nang ngisor lho. Ngendi? Kuwi. Ngisor. Iya. Napa lho? Ula. Pundi? Ha iki mbuh mau mak lebat no tak jejeg ora kena. Kula cekelen apa? Eh, cekelen. Cekelen nek arep kecokot kowe. Hah? Nyokot kok piye? Lah mbuh. Nyokot ora, Pak? Ra. Ora. Ora. Wis mlayu nang isor panggung. Yo gak wis.